dipun siwahi lagu enak iki. Liriknya luar biasa. Luar biasa presiden saking Kelapa Pandan Mojokerto. Mari teko Pandan Brengger Kediri Ratna. Dipun jabakan padanan Injil Semilin. Goyang tipis-tipis Ratna saking Kediri, Reni saking Pandan Pacet. Luar biasa kompak langgeng budaya. Mapan suara Ratna Reni kasih kira ini tadi berdaya lucut hebat kita kontak nggak di gedung sawung galing sing enak Reni tok tenan bisa ngitung celacuri barang kok
Pandan Dongko iki. Oh, saking Dongko nggih sakniki nek pandan karo sapa, Ren? Sakniki wonten Surabaya kok. Lho, pun teng Surabaya mboten teng Pandan. Mboten. Oh, kok pindah-pindah ngono Mas Ren? Nggih ibu kula soalnya. Nggih, sekolah sing temen. Luar biasa rek Dongko. Nggih. Baiklah, niki ngaturaken panjenengan saking Pak Yoyok Tresno Budaya Pecalukan. Ini kalbi ambek lagun Lestari. Jadi munggah Bapak Yoyok saking Kota Pecalukan Tretes dipun swati kanca pengrawit langgeng budaya. Monggo. Minggah kemana? Di live YouTube. Sugeng Pak Yoyok Sugeng saking Pecalukan berangkat jam pinten nih Bang? Jam 9 nggih. Nggih boten kesasar nggih. Nggih. Kula kok ngertos status juga sampean itu sok kula mangsane tinju itu terus dulu. Petinju. Berarti riyen itu petinju. Sakniki pelatih. Oh. Zamane Chris John. Oh, enak kula. Chris John ada jenengan. LS Vital. LS Vital termasuk di Saliti. Oh, Saliti LS Vital nggih. Luar biasa. Nek riyen kan sasana-sasaran kok mau patah gitu. Kok boleh patah. Nggih. Betul di sore, udah hospital macam hospital, tak saya galaksi ya, pati ketapus pati berapa, itu kamu serius mereka lah, asli petinju nih, serius ya nih, kan ini kalau WA dengan bosan bika, ya belum, oh ada, siapa terus, Lestari ya, Lestari di bulan terakhir ya. Nggih. Nggih. Napa? Lestari lagu Sang Dewi. Langgam nggih mawon lagu riyin nggih dadah. Lestari dadah.
Jatur peti yo nek suarane enak ngene. Iya matur nuwun. Jenengan pecalukan namane Gangsono jenengan. Ngandhap nggih. Ngandhap. Dilabangkan kita. Boten Gangsono iku terkenal ya. Boten tasik tebing nggih kan Gangsono. Boten sore niku pasar mandap. Nggih, oh tasik mandap. Pasar mandap. Teter raya mandap terus. Nggih, mangke kula nek teng tretes kula. Boten enten villa to mriko. Boten enten villa. Ya, terima kasih terus. Ya, sukses. Ya, ngangkat sana rek. Wonten Mudharasa panjenengan Bapak Soleh sampun dipun transfer 50.000 kloso pandan saking Bapak Kastri Tangsari sampun dipun transfer 50.000 monggo Bu Vita langkung rumiyin ngaturaken pangunduhan saking Bapak Soleh Mojosari Mudharasa. Bu Vita dipun sepati kanca pengrawit langgeng budaya. Laguan dolondol. Ada nek pamur Bu Vita dolondol ini. Luar biasa. Terus lo. Iya, enak jadi gambar. Sebarang iso jadi kodol. Itu panganannya wakai kodol dulu. Kayak dirasani kalau kopi. Alah, kodok. Duwita, apa kados? Kok menolong ngersakno lagu-lagu apa? Kuat nek kakak-kakan ngatur lagune apa kados temenan. Ngersakaken lagu napa, Mbah? Iku kan diceluk maneh. Minggu. Oh, diluk meneh, diceluk maneh. Alhamdulillah. Alhamdulillah dibocori. Bermane wae dhewe karo bakal di keluarga. Jadi kanca-kanca kowe sampe-sampean piro kabeh libah temenan. Oh, ngoten niku lho, Mbah. Takono dhewe nek kanca-kanca gak kanca-kanca. Nggih, pun prisa pun langganan. Nggih, bermane ke keluarga tadi apa maneh. Iku ngelompok berpulang sakmono lho ngono lho. Nek gara domoso yo pantes lho. Nggih lho, sukan ngelompoki. Nggih. Bapak, kalau apa Mudharasa nggih saking Bapak Soleh dipun Langgam napa dipun dalem? nggih. Langgam napa? Sembarang. Nggih. Langgam iki Mudharasa niku napa kedatit. Iki lagu sedih kok menawa apik nganggo langgam kemawon ya. Nggih. Bapak, Mudharasa dados Arab sing enak nek nelongso. Sumirinjing Bapak Soleh Mojosari pecinta wayang daya Jatimuran. Sumirinjing pamirsa YouTube Langgang Budaya. Mugi ingkang wonten
Tanggal winjing selikur tidak kreates lho. Tanggal selikur Bulu Sari Bulu Sari pabrik rokok Jempol Pasuruan. Tanggal selikur monggo mantap kemawon. Tanggal 21 Bulu Sari. Enggak. Sayukno, tolong agung dikancani Mbak Wati. Bersama tayo, cek kapuna tayo ke. Lawati tetap jumeneng ngaturaken kloso panjang kala saking Bapak Asdi menawi Abang Galuh mirsakaken aku monggo. Oh, Abang Galuh mirsakaken Sabtu sore nang Ginjera. Sabtu sore ya. Nek dipunaturaken kemawon Sabtu sore nang Ginjera mangke Lawati ngaturaken kloso panjang berdua untuk mereka kita Sabtu sore nang Ginjera. Lagu lawas diwan kependem kurukan ya. Nene nani nene nani nene nani. Ini lagi juga ada Sabtu sore ah. Iya. Baiklah, Sabtu sore nang Kenjeran. Dados. Iya. Alah, buka tembung monggo. Buka kentang monggo.
Presiden Singkat. Ya. Siap. Pacane berkasih. Ya. Lagu jadi kowe nang sigane gitu. Bapak Cakra Modali. Ya. Kakean jurusan juga. Ane ngapikir kisah. Jualan Sabtu sore. Masih lagu lawas di dalam kewenan. Pacane berkasih. Ya. Bapak Cakra Modali. Ya. Adik selup lah. Kakek nih. Adik bisa. Apa ngenteni selupil? Adik selup. Enak re. Enak asli. Kayak ono goreng. Ini ada mana? Selup. Pacane. Pacane berkasih. Ya. Enak selup enak. Kadang Bapak Cakra Modali. Enak. Selup enak. Balik di mana? Nasruk. Yang itu belajar paling di lagu berkendang. Iya. Lahir. Ayo. Bon kesuban kate ah. Lah kan iki ngrusuhi yo. Ayo. Nanti. Ngapikir kisah. Sambung Kloso Pandan Pamresaki Pak Astri Dapati Semili Kidik. Sehat selalu Mbak Astri Tangsari. Yang putu nih ya suaranya enak. Sekolah mangsane sok gabung karo Langgeng Budaya. Tadi vokalis Adra Banjari. Ya kok Kloso Pandan yang pulang Mbak Wati Semikidi Bedok Puri Mojokerto. Kloso Pandan dados.
nuwun krasa pandhan panjenengan saking Bapak Kasdri Kang Sari. Sesek kiwa siji donya nek Bu Guru Tribrani saka Tlatah Puluniti Bangsal Mojokerto ngaturna nonton wayang. Ngaturna nonton wayang karya besar Ki Bugul Prasetyo Kandangan Cerming Gresik. Setelah Bu Guru Tribrani katuran jumeneng ngaturaken lagon nonton wayang dipun spoti Gondong Rawit Langgeng Budaya. Asik, enak, kreatif Langgeng Budaya. Naik becak. Iya, saya mau jangan seperti kreatif Langgeng Budaya. Bu Guru sugeng izin nggih. Ngaturane nonton wayang nggih. Nggih, ayo dibimbingi. Sultan lho. Apa? Ora iso kena. Sultan Buta Sultan. Jejel tungkak ngono. Lho, Pak, sik, Apa? jenengan mirsani Mbak Fia. Ada perubahan ta mboten niku? Napa? Ada perubahan ta mboten? Mbak Via berubah banyak kan belas aku temen. Lah, Lah berarti dengan Via iki. Apa? maksud niku garapane Sultan niku Apa? lah. Garapane Mas Sultan. Kali digarap Sultan ngono mah. Ayo. Lah tambah melendung. Melendung rada gede nek cilik melending. Oh ya. Lho, Mbak. Kalau salah minta maaf, Mbak Via minta maaf. Mbak. Berarti menurut hatinya lembut, gak mau disakiti. Loh. Iya. Mbak Fia maafi, kan bercanda. Udah betul Via nih, nek iko Via nek iki Trivia ya. Gimana? Dipun imbingi. Nonton wayang. Cok rame-rame. Mas Kimber lo yo ngempet emang. Enak juga nih nonton wayang dong. Sak mendi, apa sak mendi ku? Sak piro kaya ngono sak mendi apa? Sak pinten. Nah, sak pinten. Iya, enak ya. Iya. Ayo bana melu aku. Iya. Mau gak melo gak enak, gak melo aku gak enak. Ayo benar. Ya. Ayo bana melu aku. Oh, enak juga. Oleh jajar, ra oleh senggolan. Koroto. Sing lho apaan lho tuh. Wong mencolot titik masuk ke lutu. Panggunge jembar.
Oh, Nggih. nek kene iso gak rutul Netes, Lah yo. nggih. Oh, itu kok rutul. Asuwarane. Asulane. Iya. Banyak kali asultane asudanan ya. Asudanan. Ngawur. Pak Yolo yang mencontohkan. Saya kan mencontoh yang lebih tua. Ais Yohane. Cocok. Asyik. Maksa. Asusila Dudone. Loh, gelarnya harus disebut. Oh, iya. Asuryanto. Coba ndang mulai tak tol. Asu Bakire. Walah goblok apa yu. Oh maaf, udah aman. Loh Pak, Bapak kan lo, mirsani sing ngono. Apa? Atas bawah. Senam. Ya kadang di atas, kadang di bawah. Niku pakai tolong Pak lah. Senengane jadi senengane. Ini. Apa? Niku mandap niku mboten keblet ngising. Apa? Janjian. Karo Bakir. Di atas bawah. Janjian kendi. Ya kan nggon brai niku. Vietnam. Mboten lho kula ngintip. Nonton wayangan. Nampak wayangan jalan Jawa Timur. Jawa Timur iki Oh, enak suaranya. Bagi gagak borongan sing ana maksud tertolak tujuane padha ngembangno pakiran wayang kulit gaya Jawa Timuran. Lho.
Luar biasa, Trigan. Ya terus. Terus sindalangan kasih itu sindalangan. Oh nggih. Enggak ketok sini dan enggak Sunawar. Iya. Bapak Sunawar saking Latak Tancik. Iki terakhir nang lakon panyunan, lakon jejer, lakon pakem. Madanto tunanetra gak bisa nyawang kebiaring donya ning tak Sunawar kok pecinta wayang suarane ya enak. Sugeng tak Sunawar. Ada kok belas aja. Logo apa itu logo sih? Oh, nggih mboten enten ondor nek dipasang karo arek. Lagu napa tak Sunawar kangge ngibur warga desa Tanjang Rono? Trimo nyawang, Mas. Trimo nyawang. Lagu ini Trimo nyawang ya apa? Apa pancen wis nasibku? Iya. Nandang tresno nelongso atiku. Terus Panuwun kuwasa lali. bunga susah. Nagate janji. Ya, enak. Iki ditabuhi tretek apa tayub apa jengkol ya Sunawar? Apa langgam? Langgam. Oh, nek dilanggam nggih. Trimo nyawang nggih. Ya, terakhir mangke kangge lakon tak Sunawar. Trimo nyawang. Dados. Iya. Apa pancen? Iya. Bisa bener banget. Nano. Enak ya. Yang minum obat langganan ya. Enak banget. Terbanyak. Jatuhnya Bapak Sunawar, terima kasih kita sapi sehat Bapak Sunawar. Ono kurangi sambung tanggal selikur ya ngadip nanggone Tlatang Dulu Sari pabrik rokok ono nggone Gempol Masuruan ku tanggal 22 melekan ono nggone omah Kret kono acara Parijati pagi paringkit
Jawa Timuran, konco-konco dalang Jawa Timuran, umbul donga kirim donga marang para luhur dalang Jawa Timuran. Sambunganing tanggal 24 nganggoning Sidodadi Taman Sidoarjo acara luar desa wayangan awan masih selikur luatan wayangan awan konco-konco panjak sinakas ya. Nerus lakon yo nek nerus lakon jejer lakon pakem lakon adeking Maespati adeking Maespati gularing jaman anyar jaman Angkara Tirta yo jaman Tirtaloyo ngadi jane sing lakon bapak nang warga desa Tanjang ngene yo Jung iki Bathara Wisnu wis mudhun ana alam dunya nampa dawuh ratuning dewa adikku Bathara Guru kautus pisan gelar jaman anyar jaman Angkara Tirta ya jaman Tirtaloyo kabeh pindho ngimbangi kasektening Dasamuka. Dasamuka iku wong angkara, Dasamuka iku wong kang ngumbar hawa nafsu ning pinaringan kasekten kang ngedap-ngedapi aja maning manungsa sak donya. Dewe iku kang asal kasektening Dasamuka. Ngono mah. Senajan to Dasamuka iku wong angkara, ning Dasamuka biyen iku kuat anggone nglakoni tapa. Lho Dasamuka iku biyen yo kuat nglakoni tapa? Iya nek. Dibuat nang gone Pulusloka biyen. Rikala Dasamuka nganakno dadi bandar main ana gone negarane panane kono dibuat ana gone Pulusloka alas Hindu. Dasamuka mertapa selawasing 40 taun tapa ngalong, tapa nyungsang. Lho, apa ya kuat menungso ngakli tapa ngalong, tapa nyungsang 40 taun nek gak Dasamuka. Oh iya. Usana tapaning Dasamuka ndadekno kocaking kayangan Suralaya Sang Hyang Janbanujan. Ya Sang Hyang Caraka mudhun ana nggone alas Pulusloka pendaluking Dasamuka apa ae dituruti. Saking kuwate Dasamuka ngakoni tapa. Njaluk umur dawa ya dituruti, njaluk bisa munggah diri kantor ya dituruti, njaluk gawe sok mati ya dituruti, pendaluking Dasamuka. Oh iya. Dadi mlakna Wisnu mudhun ana nggone alam donya kanggo ngimbangi Dasamuka kang nggone watak angkara murka. Lah kewajibanmu mudhun ana donya napa dawuh Bapak Sanyang yen diutus momong wong ahli kasutapan. Dadi awake dhewe iki duweni kewajiban momong wong ahli kasutapan. Sangat kare Pak Dewu Togo diutus mudhun donya momong wong cedak Braham, momong wong angkara murka. Pak Dewu Togo ana melok Dasamuka. Lah awake dhewe kudu nderekno Bathara Wisnu. Oh ngono. Ayo nek Wisnu wis mudhun digolek ana ngendi papan dununge Bathara Wisnu. Ayo ngelang Wisnu gelar jaman Angkara Tirta jaman Antara Tirtaloyo. Ayo mondoleki papan dununge Bathara Wisnu.